Montap lerate nantap komajot patoning latinetra kaca kang ondharandir itepe mangala cakra kebarat nggonku bakal goleki eyangku Eyang Prabu Bathara Kresna ing Praja Yastina. Wadya balaku bobar mawut kaya lembing ketampaling-tempaling kaya bendung perang ketabrak banjir bandang. Dibubarake dening ana menungsa dadane satebok kambane niup saka ngegono sawa jenengmu. Lengno mripatmu jembreng entalingamu. Kakang, aja kesamaran Kakang Prabu Swarakantara ya Kakang Prabu Sawaraka. Aku putra Kanjeng Rama Gatotkaca ya aku iki Raden Sasi Kirana. Weh, lah dalah jebulane adikku kowe di Yayi Sasi Kirana. Mapan pranyata ora pangling iki mesti Kakang Prabu Swarakantara. Kakang Prabu Swarakantara putrane apa Bomantara Swargi. Bener apa kang dadi aturmu? Di Yayi Sasi Kirana, dina saiki pun Kakang kuwi mau bakal males hukum marang sedane pepundhenku ya Kanjeng Rama Bomantara Swargi ing nalikane Sambarajang ya ing nalikane Gojali Suta. Bapa lali anak, anak lali bapa. Ing ngatasing ndi sing jenengane dununge anak kuwi mau kudune anak polah wong tuwa kepradah aja bapa polah anake kok ndak tambah. Sing kebangetan kuwi mau eyangku dhewe, Eyang Prabu Bathara Kresna ing ngatasé lho kok palah ana Samba kuwi mau ndemeni marang ibuku kira keparat jenengane. Mulane aku sing dadi putra kudu mikul dhuwur mendem jero mring asmane wong tuwa. Utang loro tak sauri loro, utang pati tak sauri pati, utang dhuwit tak sauri dhuwit dening aku. Sarane kaya kuwe. Kakang Prabu Swarakantara sing eling purwa madya tekaning wasana Kakang. Aja ngono kuwi. Jalaran apa Kakang Prabu Swarakantara kuwi lagi didombani dening turasing mungsuh ora ana loro telu ya mung tedhak turune Patih Harya Sengkuni, patih sing cangkeme elek kaya mukjizat ya kuwi mau Patih Ngastina Duk ing Wuri. Mulane Kakang Prabu Swarakantara tak aturi enget purwa madya tekaning wasana Kakang. Jalaran apa Kakang Eyang Prabu Bathara Kresna ki mau pepundhenku ya pepundhenmu sing kudu disembah, sing kudu dipundi-pundi kaya aji, sing kudu kinemat kaya jimat, sing sinubya-subya kaya raja Kakang. Wah, ora bakune pun Kakang ki mau enggal-enggal weneh ana dalan di. Umpamane yen pancen ku arep bakal nuduhke ana ngendi papan durung Eyang Bathara Kresna sing bakal misuda parikesit nggone dadi jeneng ratu madane Praja Astina sing dadi mungsuh para kakangmu dhewe aku Dimas. Tansah marapamuring sukma sinusma ya wenah ya ing asepi sinembang dalang ing kalabu pambukaning warana. Kakang Prabu Swarakantara. Piye, Yayi Sasi Kirana? Yen pancen wis ujugmu nyeneng-eneng marang rasamu, ayo sak gendhingmu tak ladeni Kakang. Ora-orane aku Sasi Kirana mundur sejangkah saking madyaning peperangan. Bakune yen pancen kowe bakal ngrubuhake apa kang dadi benderaning Praja Ngastina mungsuhe dudu sapa-sapa. Sasi Kirana kang bakal taming dodok. Weh, lah dalah. Wani kowe, kowe wani karo aku? Wani karo aku, Di? Apa mesti tak wedeni? Ngene iki ya akeh sing nonton. Alhamdulillah. Wis, mulane dina saiki kowe arep wani karo Sasi Kirana. Wani aja wedi-wedi. Wedi aja wani-wani. Parat sak gendhingmu tak ladeni. Kakon slebek dening aku. Kok ngenteni iklan. Iklan.